dos ya la berindung imbel inyong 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 Kodok suruh ombo sugeng rawo para pamirsa ala usi awan kok tuku sakit ala usi regane prawan saiki padha bener ta Pak De bener sing dhuwur rondo to saya payu kowe ayo yo yo Ate Hao Apa aku iki kasmaran ora doyan mangan apa maneh dolan ini katamu dirimu orang wong ayu tambah nono rasa kangenku apa pensen ngono karepmu mas yen ngono repito rasane atiku sampai dino aku kelingan dirimu dong bagus nambah rasa kangenku tangi kotakmu agawe hati tratapan kasmaran mulai kaya pengedan kasmaran lungguh jejer katya mantenan muga-muga bisa dadi kasunyatan nyong inyong gimbal hao hitos ya ala ya Allah ya ala ya Allah ya ala ya Allah ya ala ya apa aku iki kasmaran dut ora doyan mangan apa maneh kelonan pengin tarsa ketemu dirimu orang doang ngazu tambah nono rasa kangenku aku pengen ngono karepmu mas yen ngono beda rasane atiku sampai aku kelingan dirimu doang bagus
yang ha yang ha yang yang ha agawe ati tratapan Kaseret mulai kaya wong edan Kaseret lungguh cecer kadya mantenan muga-muga bisa dadi kasunyatan muga-muga bisa dadi kasunyatan yang yang kambang suling kumandang sarati suarane tulit kepena unine unine grenyo akibat Arang lan pencrongga tipong suling sing kendangane Gambang suling suling gambang suling gambang suling kumandang suarane lakulit kepena unine unine mo dranyohat rangalan ketruk tipu suling sika kendangane yo kanca-kanca mrene yo tetep jadilan sakra seto yo hey saka seto sukses Yo ya Urang cokro seto